حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم سيولي الله لهم الفاتحة. Babun yastakbilul imam nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Babun ay hadza bab. Babun utawi iki bab mertelaake yastakbilu madhep sapa al imamu imam an-nasa menungso idza salam arkarane salam sapa imam. Wa bilai hadatsana Musa bin Ismail. Hadatsana ceritani nek kita sapa Musa bin Ismail, Musa bin Ismail. Qala ngucap sapa Musa bin Ismail, hadatsana ceritani nek kita sapa Jarir bin Hazimin. Jarir bin Hazim kono ucap sapa Jarir bin Hazim. Haddatsana usritani na ing kita sapa Abu Raja'in Abu Raja'. An Samurah bin Jundab bin saking Samurah bin Jundab. Kala ngucap sapa Samurah kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ida sholat kanane salat sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salatan kelawan sijine salat akbala mongko madhep sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaina ing atase kita biwajhihi kelawan wajahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sasampunipun selesai salat beliau niko yaitu menghadap ke arah jamaah, melihat arahnya jamaah. Yang hadis di atasnya waktu zaman para Nabi dan para sahabat niku mereka masih mendengar ya, bahwa mereka melakukan niku wau dzikir dengan jahar itu tadi setelah baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33. Itu jadi enten dasarnya yang kokoh. Nah, ini tingkahnya Kanjeng Nabi. Kalau tadi dengan zikirnya yang di bawah ini adalah haliyah beliau setelah sholat beliau menghadap kepada para jamaah. Ini yang riwayat daripada Samurah bin Jundab. Wa bilai haddatsan Abdullah bin Maslamah an Malik saking Malik an Salih saking Salih bin Kaisan saking Salih bin Kaisan. An Ubaidillah saking Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah ibni Mas'ud an Zaid bin Khalid saking Zaid bin Khalid al-Juhani kang bangsa Juhani annahu sak temene Zaid bin Khalid al-Juhani iku kala ngucap sapa Zaid bin Khalid al-Juhani salat lana maring kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat subhi ing dalam salat subuh. Suatu ketika Rasulullah bersama sahabat yang lain, para sahabat salat subuh bil Hudaybiyah ing dalam daerah Hudaybiyah ala isri sama ing atase ngiring-ngiringi udan. Kanat kang ono minal lailati sangking sijine wengi. Kanat kang ono apa udan minal lailati sangking sijine wengi. Falamang sarafa mongko semangsani wis rampung sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akbala mongko madhep sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nasi ing atase menungso. Faqala mongko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal tadruna ana ta padha weruh sira kabeh mata ing apa suwiji kala ngendikan sapa rabbukum pangeran sira kabeh. Qalu padha jawab sapa sahabah Allahu tawi Allah wa rasuluhu lan pira-pira rasuli Allah iku alamu luweh ngudaneni utawa luweh ngerteni
sapa Allah wa rasuluh. Qala ngendikan sapa Allah asbaha manjing isu-isuan min ibadi saking pira-pira kawula ingsun iku mukminun wong kang mukmin bi kelawan ingsun wa kafirun lan ana sing kafir. Jadi berapa banyak ini apa suatu setelah rampung sholat itu Nabi menghadap kepada orang-orang dan berkata, apakah kalian tahu apa yang disampaikan Allah kepada kalian? Para sahabat menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Lalu Nabi mengatakan, ini dawuhnya Allah, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Allah menghentikan bahwasannya berapa banyak dari hamba-hambanya yang di pagi hari itu yang iman, ada yang kafir. Sebab apa? Dengan sebab adanya peristiwa yang menyertai alam itu saja bisa menyebabkan iman atau kafir. Niki. Fa amman mangko anapun utawi wong. Fa amman mangko utawi sapane wong kala kang ngucap sapa man mutirna den udani sapa kita bi fadlillahi kelawan anugrahi Allah utawa kautamaane Allah wa rahmatihi lan rahmati Allah wa dzalika mongko utawi mengkono man qala mutirna iki mau iku mukminun wong kang mukmin bi kelawan ingsun wa kafirun lan kafir bil kaukabi kelawan lintang wa amma man anat pun utawi wong kala kang ngucap sapa man binau ikadza kelawan sebab anani lintang mengkini wa kadzalan lintang mengkini fadzalika mengko utawi mengkono mengkona iku kafirun wong kang kafir bi kelawan ingsun wa mukminun lan iman bil kaukabi kelawan anane bil kaukabi kelawan lintang. Jadi ini masalah tauhid ya, supaya dihati-hati ketika mengungkapkan mengungkapkan ini penyebab segala sesuatu ini seperti ini tadi adanya kita diberi hujan itu karena kalau kita melihat bahwasannya itu disebabkan oleh istilahnya misalnya itu adalah proses alamiah karena adanya bintang demikian ini dikhawatirkan dia tidak beriman dengan Allah. Tapi kalau orang yang beriman mereka mengatakan bahwasannya kita itu diberikan memang ini adalah anugerah dan rahmat dari Allah. Maksudnya mengembalikan segala sesuatunya pada kehendak kudrah dan iradah Allah. Inilah yang paling aman ini. Jadi menghadapi segala sesuatu pun akhirnya nanti tidak menggunakan akal semata tapi hatinya yang tercerahkan bahwa semuanya adalah kersane Gusti Allah. Makanya bahasa orang-orang dulu ini sampai demikian hati-hatinya terhadap itu bahkan untuk menunjukkan kepada seolah-olah seperti orang Jabariyah dalam artian seolah-olah kaya wayang sing digerani oleh dalangnya itu karena apa ya itu iman kepada qada dan qadar ini penting iman qada iman qadar karena kalau tidak seperti demikian akan menyalahkan nanti terus itu lah iman kayak gitu terus akhirnya ya wis awake dhewe niku terus akhirnya memang mboten saged napa-napa. Tapi kembali seringnya kita kan pengennya yang mengatur, nggih, mengatur ngene karepe awake dhewe mesti kudu sing sing ngoten. Padahal bukan ngoten awake dhewe iki diatur. Lah yang nafsu itu yang berat itu. Jadi ini berkaitan dengan iman. Orang yang mukmin adalah orang yang menyandarkan bahwasannya semua yang terjadi itu adalah kehendak dari Allah Subhanahu wa ta'ala, kudrah iradah Allah
di mana kita harus meyakini, bukan karena sebab seperti orang yang minum obat kan berarti ini minum obat dan meyakini kalau obatnya itu yang menyembuhkan, yang itu kan berarti kita ya seperti ini dikhawatirkan gitu. Ini minum dokter, tabib dan lain sebagainya. Tapi harus makanya kalau bahasanya Yai Kulorin Mbak Yai Hasim Soleh, ning di apa-apa oleh apa jenenge. Sing penting gandulane. Gandulne hati itu loh. Gandulkan hatinya kita itu kepada Allah atau bukan. Wah, alhamdulillah aku nang kono jos. Yakin wong anu istilahnya. Wong pinter, wong pinter misalnya ngono. Tapi lali ya Gusti Allah. Orang itu sebenarnya makanya orang-orang yang tahu kula niki mboten saged napa-napa sing ampuh niku Gusti Allah. Yang tahu adalah Allah gitu. Ya, itu. Yang bisa mengobati nggih Gusti Allah. Mulane tadi ya sing penting gandulane ati ini lho. Gandulne atine awake dhewe iki tenanan. Bahwasannya sing asli ini yang menyembuhkan itu misalnya kapan kita pun yang menyebabkan yang itu semuanya adalah Allah. Nah, Allah untuk menyembuhkan itu melalui perantaraan, melalui adanya wasilah lah ini misalnya dengan si A, si B itu atau dengan wasilah obat ini, jamu dan lain sebagainya. Jadi dengan demikian kita aman. Aman apa secara tauhidnya. Jadi ora pemonganu terus akhirnya mempercayai apa yang tampak semata. Ini yang di luar niku sing pemonganu adalah sebab yang utama. Wa bilai hadatsana Abdullah. Jadi tadi nang kita sapa Abdullah sami mireng sapa Abdullah Yazid ing Yazid kala ngucap sapa Yazid barona aweh kabarna ing kita sapa Humaid an Anas saking Anas kala ngucap sapa Anas akhara ngakhirake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salata ing shalah data lailatin ing dalam sijine wengi ila sadril laili maring tumeka tengah wengi summa kharaja nunimiya sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaina ing atase kita falamma sholat mongko arkanane sholat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akbala mongko falamma sholat mongko semangsane sholat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akbala madhab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaina ing atase kita biwajihi kelawan wajah Kanjeng Nabi faqala mongko ngendikan sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam innan nasa sak temene para manungsa iku sallu teman-teman salat sapa nas waraqatu lan padha turu sapa nas wa innakum lan sak temene sira kabeh iku lan tazalu ora leren-leren sapa sira kabeh fi sholatin ing dalam tingkah salat mangtadurtum selagi ini untuk sak mongso-mongso nunggu sira kabeh as-sholata ing salat. Jadi wong sing nunggu salat niku tetap dihitung oleh Gusti Allah sebagai orang yang koyo ibadah lagi salat. Engko tangane pisan, karo tak nunggu misa, tangan sik, tak nunggu misale ngono kuwi. Dia itikaf misalnya, dia itikaf menunggu kepada sholat isya. Ketika masih setelah sholat maghrib itu orang itu sudah dinilai sebagai seorang yang seperti sholat itu. Ini luar biasanya pengaruh daripada niat. Pengaruh dari niat dan ya kadang duwe ngoten niku duwe kan ada tingkatannya nggih. Daripada napa niku sebelum kepada niat kan ada azm niku kita ada apa namanya ada apa keinginan
Jadi Kanjeng Nabi kadang-kadang sholat ini pun dahulu ketika orang-orang sudah napa niku sami sare dan sudah banyak yang juga sholat. Lalu Kanjeng Nabi dawuh kepada yang masih itu masih mengikuti jamaah dengan beliau. Lah lek dituruti wong-wong niku Kanjeng Nabi sholat lail bareng padha melu kabeh nika gitu. Tapi Kanjeng Nabi kan khawatir mungkin lek padha ngono kayak wahyu cek turun kok padha teko terus melu wae susu lek diwajibne sholat lail lah kabotan nemen wong. Nggih, keberatan. Apa meneh nek mbayangne awake dhewe lek umpama sedina iki 50 waktu. 5 waktu wae ya ngoten nggih. Lek 50 waktu ora dinasehati Nabi Musa. Nggih, Nabi Musa sing memberi masukan niku nggih. Betapa panjangnya kita dan insyaallah ya. Mati Kanjeng Nabi ringkih-ringkih cilik-cilik. Ya. Babu muksil imami fi musallahu ba'da salam. Babu muksil imami utawi ki kubah martelane menengi imam fi musallahu ing dalem musallane imam ba'da salam ing dalem sause salam. Maqala nan ngucap lan marang kita sapa Adam hadasana cerita ing kita sapa Syu'bah an Ayyub saking Ayyub an Nafi'in saking Nafi' kala ngucap sapa Nafi' kana ono sapa Ibnu Umar iku yusolli salat sapa Ibnu Umar fi magani ing dalam panggonane Ibnu Umar Allah disolakan salat sapa Ibnu Umar fihi ing dalam makan al faridata ing salat fardu wa fa'ala lan akawehu ing salat sapa al qasim wa yukaru lan den tutur an Abi Hurairah saking Abi Hurairah fahu ing apa ing marfu'i hadis la yatatawwa'u ora salat sunah sapa imamu imam fi makanihi ing dalem pangkane imam walam yasiha lan ora sah apa hadis. Maksudnya kadang sebar salat ngono aja kene tempat ini lek salat sunah ngono kon golek pindah panggonane niki. Jadi Ibnu Umar itu sholat masih di tempatnya dia sendiri di salah waktu sholat fardu mau sholat ini fardu ning ngono ya sholat sunnah setelahnya itu misalnya ba'diyah atau nawal rawatib itu beliau masih di tempat itu. Nah, begitu juga dilakukan oleh Qasim ini bercerita daripada Nafi. Tapi dalam hadisnya dari Abi Hurairah yang marfu bahwasanya imam itu hendaknya sholat sunnahnya itu tidak di tempatnya dia sholat. Tapi hadis ini tidaklah apa namanya nguatne terhadap apa yang di pendapat dari ini yang dari dituturkan oleh Abi Hurairah. Jadi saja ini manggonan ngono rapopo, tapi karena misalnya ini yang jadi apa namanya pegangan dari Ibnu Umar dan Qasim tadi ya. Jadi Ibnu Umar dan Qasim nek salat ya ning panggonan ning ngono neh ya mboten napa-napa. Tapi kalau sing riwayat Abi Hurairah yang dimarfukan ini imam lek atau anu salat ya harus langsung ning gone dia nih. Guru lek anu secara apa namanya ini gone sing awake dhewe nggih sujud tambah akeh. Gitu. Secara anu juga nih. Lakoni ning kono kaya ingkang kita kalau baca riwayat itu orang yang wudu menika dari tetesan air itu kan banyak yang menjadi malaikat yang memintakan ampun kepada Allah orang itu selamanya sampai akhir nganu kiamat. Nah, semakin banyak kita wudhu di mana-mana kan berarti semakin banyak daerah yang air itu yang tadinya itu kita jadi bekas wudhu itu yang memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kalau kita buka di
apa namanya niku nggih tangkihul kaul bareng dengan wonten niku cerita apa namanya itu fadilah daripada wudu laisa wudu dan niku semakin banyak tempatnya yang kita apa namanya nggone tinggi wudu kan semakin ngoten niku. Haddatsana wa bilai haddatsana Abdul Walid qala ucap sapa Abdul Walid haddatsana critani nang kita sapa Ibrahim bin Sa'd Ibrahim bin Sa'd qala ucap sapa Ibrahim bin Sa'd haddatsana critani nang kita sapa Zuhri an Hindin saking Hindin an Hindin bin Al Haris saking Hindin bin Al Haris an Ummi Salamah saking Ummi Salamah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam saat Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Idza sallama kalane salam sapa Kanjeng Nabi yam kusu mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi fi makani ing dalem panggonan Kanjeng Nabi asiran kelawan utawa hale sedherot kala ngucap sapa Ibnu Syihab fanura mongko ningali kita fanura mongko ningali kita wallahu tawi Allah alam luwih ngerteni ini sapa Allah kaya yang supaya entek sapa man wong yang sarifu kang bubar sapa man minan nisa saking para wong wadon-wadon. Nah, nggih. Tadi setelah sholat tidak langsung ikut-ikutan. Tadi enek tata tertibe lek diceritani Kanjeng Nabi diam diri. Cuma apa teng panggenane niku masih berdiam diri sampai wong-wong wedok sik bentek padha mulai baru bapake nyusul. Lah ning Indonesia ya ora wis bareng ya ora apa-apa. Maksudnya nek ning kene lho kita ya wis ngono wong beda karo mriko. Terus ya nggih memang secara fisik, secara apapun kan benten nggih. Wong Arab ndelok nganu perkara dilun ngene wis bahayani. Nggih. Beda karo wong Indonesia ngono ya manganane beras kok ya. Beras karo kambing ya beda, Pak. Karo makanan-makanan ngoten niku tadi ya. Ya, tadi kalau orang-orang nganu menika ya, tapi ini memang dicontohnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ini sampai ini sahabat ini sampai bersumpah wallahi a'lamu. Saya tahu bahwasannya supaya entek orang-orang yang setelah itu mau bubaran wong wedok-wedok itu ben mulai bubar bentek bareng Kanjeng Nabi nyusul. Jadi tidak barengan ngoten niku lho. Diwehi wekdal Kanjeng Nabi ngoten niku. Lah ngeten iki lek pamit ditata ngene iki pamit dikon wis to lek ngono ora usah. Sing wedok wong wedok kan boleh riyen. Sing bapak-bapak memang ra gelem wiritan, ya meneng tok ning kono. Kan apik ya. Tapi kok enggak digunakne ya kan. Lah nek hadis sing dudohne ngene. Nyatane sing ora seneng-seneng wiritan iku lho bareng ngono wis langsung lencing ngono. Gitu. Ya seharusnya harus ngomong ngoten niku ya gelem ngene iki nderek Kanjeng Nabi ngeten iki. Enek wong sing nderek Kanjeng Nabi malah dikira tidak memiliki dasar nderek Kanjeng Nabi enek hadise padha zikir jahar, zikir setelah sholat itu kan enek dasarnya dikira enggak ada dasarnya. Lah sing saiki ngomong ngeten iki dhek pemora wiritan. Wis ning kono nunggu sampai ibu-ibu ora ono utawa wong putri ra ono kon mandek ning kono sik ora digunakne ya. Dadi ya repote ngoten niku. Niku. Mugi-mugi awake tetep dijaga nglakoni napa sing dilakoni orang-orang salafus sholih. Orang-orang yang salaf dulu yang soleh itu ya tetap akan memberikan kados salafus sholih riyin iki seperti sholat qobliyah maghrib ini menjadi pembicaraan yang yang perdebatan loh itu. Qobliyah maghrib itu kalau dalam fikih itu menjadi perdebatan yang tapi sampai si Imam Ahmad bin Hambal menika dheweke aslinya dia itu
apa salat qobliyah maghrib ya salat Ahmad bin Hanbal. Salat selalu di ngono kuwi nglakoni ngono. Tapi terus padha wong-wong ora nggunakne ora mlakoni ngono kuwi. Padha ora nglakoni salat qobliyah maghrib. Akhirnya dia yang ngalah kok. Wis luwih apik krana pendapat mayoritas wong-wong padha ning kono ora enek salat maghrib, qobliyah maghrib. Dia akhirnya ora nglakoni. Terus akhirnya ngendikan wong nek pengen qobliyah maghrib luwih apik ning omah wae ben ra keton wong. Ben ora menimbulkan fitnah. Sampai demikian bijaksananya Masya Allah wong ini. Dewe dua pendapat wong sebagai imam madhab loh. Padahal itu terus bertentangan dengan apa mayoritas dia ngalah iso ngalah dhewe ora gelem nglakoni. Nah, panjenengan kok mboten nganu wong pendapat jenengan kok qobliyah maghrib itu ada ngoten niku. Terus anu, ya memang ono ngono. Lah aku ndelok bareng-bareng ning masjid karo bareng maca padha kabeh padha meneng kabeh ora gelem nglakoni aku ya wis kuwi wae pendapate mayoritas aku ora nglakoni. Tapi terus ngendikan lek apa sing pengen nglakoni ngono nglakonono ning omah. Niku lek wong bijaksana. Jadi tidaklah semata-mata imam madhab itu sebagai orang yang kaku ngoten mboten. Tetap mereka itu sampai Imam Ibnu Hambal kalau ada masalah ruwet satu masalah itu pasti beliau datang ke masjid. Sholat istikharah tapi sholat sunnah menuning nganu kitabnya itu loh. Saya tentang ilmu menulis kitab ataupun desa keragu langsung ke masjid sholat yen sholat. Itu kalau tidak orang tidak semata-mata jadi terus akhirnya NC sebagai orang yang dikatakan fikih semata mboten tetap sebagai orang yang mutasawwifin tetap orang-orang yang betul-betul menggabungkan hakikat. Terus nyatanya kuat di dalam istikharah. Gitu istikharah nyuwun pituduh karo Gusti Allah. Nyuwun petunjuknya supaya diberikan. Nah, setelah sholat itu beliau biasanya mendapatkan solusi. Ngoten niku ya. Wa qala wallahu a'lam.